Antara wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemi wasepo kita hormati miyose nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngetohi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelaning agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama. Sebab kita enggal padha angupaya yen ora kersa enggal uga bisa kena cobane manungsa ya iku bakal tumiba. Nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Betapa muda Islam Indonesia nyatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga.
Panase omas yon ning alon-alon niupene ing kulon omah ayune ora kepiyut rubrake wong omah-omah Wetan kali omas kulone kali banyu milinge tanpa parane aja lali omas karo kancane mongko muda bunga atine gunung yo mas digawe sawah ke kepiye nggone banyoni turung-turung digawe susah ke kepiye ning lakoni supirane yen kowe seneng aja mung diinjek paranono nganti omahe godhong-godhong meniran suwe omas ora ketemu temu pisan among dadi pikiran ijo ya mas aja diundoi sing abang ra kurang-kurang duwe bojo aja dirusui sing legen ra kurang-kurang nyuwun kula mring Allah kang sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salam pare sekarat lan terus mati nuli dipendem ning kuburan takoni aranipun kan takon mungkar lan nakir lamun oleh iman enggal zikir lamun bisa jawa kang sampurna monggo nuli amal bagus iku teko lan bagus ngumpuli para piyayi kuburane dina-dina den kebuti kuburane madhe ana jendelane
padang kesorotan suwargane lamun wong ditakoni makam-makam pertakone malaikat getah-getah krasa dosa ning kuburan brabas melas uli godho malaikat nganti ambles malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku enggal jepit mongko nuli amal Allah iku teko lamun teko si mayit krasa cilaka kembang cara dibuah-buah kembang Allah kembang cara dibuah-buah ojo cerah yang cerah muda kupat ojo cerah yang cerah muda kupat kembang jambu abang rupane kembang jambu abang rupane kae ana wong ayu tak gawe seneng atine kae ana wong ayu tak gawe seneng atine kembang kenongo ning jero guwa kembang kenongo ning jero guwa aku iki wis kadung sayang kowe malah milih wong liya aku iki wis kadung sayang kowe malah milih wong liya kembang nongko kembang ongko ombo kembang nongko sing ombo aku wis kadung tresno
ning aku. Iki rendang apa ketika kodhong jarak kok ombo-ombo. Iki rendang apa ketika kodhong jarak kok ombo-ombo. Ngaturi sugeng para pamriksa monggo pinarake ingkang sekeca. Ngaturi sugeng para pamriksa monggo pinarake ingkang sekeca. Kembang-kembang jeruk digawe kalung. Kembang jeruk digawe kalung. Aja padha ngantuk, yen ngantuk pundak kegulung. Aja padha ngantuk, yen ngantuk pundak kegulung. Becik ketitik Allah rupamu. Becik ketitik Allah rupamu. Ayo dendang digoyang sithik ben iki cepet metu. Ayo digoyang sithik ben cepet metu. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal dawuhe dari pangeran. Yo prakonco ngaweruwono, rukune Islam yo iku limo. Sahadat loro rukun kang siji, iso sira kelawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping pada poso wulan Ramadan, ping limo kaji lamun puasa. Lihatlah perkumpulan ini, rahmatnya Tuhan jangan dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah serta berdirimu, siapa didengar kawanmu, setia membela agamanya. Islam agamaku, Tuhan negerimu. Yo, sak penjaan neh yo. Wis jam 2:30. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma bina siratal mustaqim, siratal anbiya'i wal mursalin. Do elingo urip iku sejelo, ojo akeh ojo susah yen kon poso.
yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip tinggal poso abot dunya. Aja tumeh dadi wong bagus ora wurung besok bakal dibungkus ning jero kubur malaikat kang diutus bakal takon ngamal ala ngamal bagus. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran. Ayo prokonco ngawruana rukune Islam ya iku limo syahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji. Pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 wulan Ramadan ping 5 haji